menika kagem Pak De Supar ingkang wonten Balaraja. Oh, lah Balaraja niku tebih sanget lho. Balaraja Tangerang nggih. Aku wis tau tekan kono iki 4 jam lho. Ya Allah, ya Allah. Aduh kaya Raiman, iman aku jan. Sikilku ngantek kemeng bokongku barang ngantek puanis ngono. Hah? Iya, bioger untunge iki lho numpak motor. Heeh, karo like. Ya wi untunge iso kekepan barang wi dadeke yo walaupun bokongku panas tempet-tempet. Spesial kagem Bapak Suparno saking Balaraja Tangerang. Mugia saged dados jampi saya. Ugi katur kagem warga saking Rengas Jenglok sedayanipun. Karawang ki akeh wong Jawa lho, Mas. Nangis sajroning atiku nalika sliramu sliramu ra krasa aku kudu sambet karo sapa. Tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi songapan anggonmu bali bisa kumpul kaya doe nguni. Jaranan, jaranan, jarane, jaran teci. Jaranan, jaranan, Jarane, jaran teci. Taun nana windanan ojo lali gaweku uge mono nimas janji-janjimu aku kang setya satuhu tak enteni nganti sae. Ayo monggo.
iso kumpul kaya doe nguni Alhamdulillah. Pripun Mbak Kakung napa Pak D nika? Napa malih? Monggo Pak D. Sampun? Oh, mengke niki pemanasan nggih. Alhamdulillah ternyata dengkule sik kuat lho, ora kaya kae. Pojokan kae jak montormu bengi Karawang ngono wis ora iso mlaku Mas, ndebrok-ndebrok. Oh alah. Makane segi aku saiki segi aku. Lakone apa to ki sakjane? Lakone iki anak lanang apa anu to ki jane? Heeh, lah iya to karo sapa to ki? Sudahlah. Lakone ki apa Pokoke ninggal takal tresnan ki yang ngene iki. Monggo Bapak. Oh nggih. Nderek belajar nggih. Mas Tris aku belajar lho iki lho. Hah? Kok gedhe aku? rasa kangen ora bisa mari mung sira kang bisa nambani mang jajak kursi iki pura ning jerakan bakso ta ya iya ya iya nggek kok masak lho
Rengas denglok masuk kayak ana jeragan bakso, Mas. Ya enggak juragan soto tok. Ya. Iya. Survei iki perlu survei iki. Nah. Aja sumalang wong amane. Juragan pasar Rengas Dengklok. Kumaha teh? Teteh kumaha? Oh. Enggak apa-apa, aku tahu juga. Susah mung pengen ketemu kangen ora bisa mari mung sira kang bisa napani waduh Tuku es teh. Oh ning pasar Oh bakso sik, tuku bakso, njur ngelak tuku es teh. urung tambah teh botole. Es teh ki apa enek to 2000-an? Gak enek sisri ki aku atuh nek teh sisri. Oh lah ya. Heeh, kurang iki. Tak kira parian loh. Hah? Sing ana adahe apa ora? Aja semalang wong. Bisa sumanding ana ing
Kono geleme susu. Susu ngono. Apa ora kerebutan karo anake? Lho gak. Ah, kono nek gak susu. Aman. Aman. Aja sumelawang. Sunda.